Sapa iki wong kok wis ngathungke wujude pusaka? Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Atuh Giri Kadasar Prabu Kala Sereng mate dening aku. Modar. Jawang 50 roda kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamake. Gleleng aku saiki. Wah, wis. Ukirane keris kaya lho, piye? Wah. Sugih Bondo Bandu. Kawula Giri Kadasar, Ratu Gustimu tekaning pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Baworsari. Patokol, awas aja kuwale. Patokol Baworsari kang lenggah nang Giri Kadasar. Ana pancuran ingkang kumricik dawah wonten ing Balumbang. Akarya solah bawaning para mina. Katingali lamun dinulu wader pari katon slira-sliri ulam tawes sangu jiwat kenes akarya sengsem kang samya tumingal binarung swaraning peksi ingkang gomyak cacariwis ngumbar cucuk ngoceh ing panging kekayon manuk renjak sigrak semayan kelawan peksi bayan mbrit bibit nyang urang-urangan angrenggani Taman Sari negari Giri Kadasar nalika semanten eden-eden jroning Taman Sari katingal ana wujuding reca menjangan ingkang nggemprang mambu kusing Sendhawa mewah kembang-kembang kinembung ijeming dedodongan ingkang abrit kempal samya abrit kembang ijo kempal samya ijo kembang ingkang awarni kuning kempal samya kuning akarya indah madaning Taman Sari negari Giri Kadasar nadyan mekaten sinten to wonten satunggiling warudya sresti ing warna ingkang lenggah madaning taman parandening mangke katingal rengu pasuryanipun Sang Dyahayu menika to warnane garwa ing Amarta garwaning Prabu Puntadewa ingkang wewangi Sang Dyahayu Wara Drupadi pranyata putri saking negaring Pancala katingal sungkawa enggalih krana pisah pinisaken dhateng keng garwa dening Sang Prabu Kala Sereng nalindra Giri Kadasar cinidra saking negaring Amarta bineta wonten ing praja Giri Kadasar linenggahaken madyaning Taman Sari nadyan nadhep sangganing para cantrik para mban sedaya rumahap ngersaning Sang Putri Dewi Wara Drupadi parandene sajuga kemawon dereng wonten ingkang anuju prana mring penggaling Sang Wara Drupadi mila hanggung tumungkul datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana katingal kembeng-kembeng ponang waspa wonten ing pojoking netra krana kemutan kelawan ingkang garwa niki Sang Nata Prabu Puntadewa parandening mangke tintrim madyaning Taman Sari negari Giri Kadasar datan wonten ing samyaning andika nadyan gegodhongan kang ngubah samirana datan mampah ingkang kapal semung swaraning ngocehing peksi miwah kumricik ing daya datang lam-lami madyaning Taman Sari dadak sakoring mangke sigra mecah swasana abdi mban ingkang wantun munjuk atur ngersanipun Sang Dyahayu Wara Drupadi
Menginging sekawit Gustimu ki ngersake gending bundet. Oh. Kok dadine kok randu kentil. Randu kentil karang yo apa-apa ki nek arang-arang ditokke kadang kala sok ora dadi sinau ya sok saklebatan sok lali. Mula ta Gustimu Waradrupadi terus sengkel penggalihe ora kersa ngendika. Kudune nak ngawur kuwi peksi kuwung kok. Ha iya. Ayo kala-kala ya mbukak kaya ngene iki nak dinggo anu apa jenenge iki perbendaraan men ora patiya monoton. Nek iki mau nek ora ana wahyu glimpang kabeh lho nak. Sindenane ora ana sing ngapal. Ya wis ora apa-apa. Ayo saiki wis ora ngapalke kegendingan pokoke anggere sing iso selfie iki wis. Lah iya. Ngono ya, Mak. Nggih. Gusti Ayu keparenga paduka paring dawuh ngersakaken menapa ingkang abdi nedya mbiyantu dhateng paduka Gusti Ayu. Nggih kula mboten maido ingkang panjenengan menika putri ingkang dipun dusta saking negari Ngamarta. Nanging kula nuwun sewu kersanipun Sang Prabu Kala Sereng menika mboten badhe damel sengsaranipun Gusti Ayu. Sejatosipun anggenipun gandrung kan panjenengan menika sampun dangu. Anggenipun gadhahi raos tresna lan panjenengan menika sampun sawetawis wekdal. Monggo nyatanipun Gusti kula Prabu Kala Sereng menika sampun prisa menawi panjenengan sampun winengku ing kakung. Mila tumunten dipun cidra saking negari Ngamarta nggih mung gumun kula. Panjenengan dicidra kok ya ora bangga ora suwala kok ya manut mawon. Ning kok bareng dumugi mriki panjenengan lajeng sungkawa kados mekaten menika ora mboten prayogi kedadosanipun to Gusti Ayu. Menawi Gusti Ayu kersakaken menapa kula ingkang sagah keladosi dhateng Gusti Ayu Waradrupadi awit kula kaliyan Mbak Yu menika ingkang dipun pasrahi supados tansah mituhu dawuhipun Gusti Ayu Waradrupadi. Nek panjenengan boten kepareng kapedhar pangandikan lan boten paring dawuh menapa-menapa pekenek wonten dukanipun Sinuwun Prabu Kala Sereng menika kula ingkang dipun dukani. Suaramu dadi gedhe cilik ngono ki piye no? Aku dhewe ya ora ngerti, Pak. Lho dadi iso kaya ngene apa aku kuwalat karo Gusti Ayu Waradrupadi. Ya kuwi nek karo Ratu Gustine le matur sak penake dhewe ya kaya ngono kuwi. Mila Gusti Ayu kula aturi paring dawuh. Kados pundi sak mangke menapa kedah kula tindakaken. Sumantos damel lejar penggalipun Gusti Ayu. Mbok coba kuwi telake dilondrekke. Suara kok molak-malik kaya ngono. Iya, malah aku dhewe ya ora ngerti lah kok iso dadi kaya ngene iki aku kepiye iso ngerti kaya ngene kan kanane kaya ngene, Pak. Oh, malah Gusti Ayu gumujeng ngono kok. Maune sedih kok roh suaramu terus gumujeng. Biyung ben Wonten dawuh sing lemu kuwi sapa? Kula menika adinipun Mbak Yu kula menika. Kula menika kapendhar Taruna. Menika adi kula. Ngatose saksuwene aku mapan ana ing taman ora ana ingkang bisa gawe ngresepe atiku. Nanging bareng aku krungu suarane adimu kok atiku bungah. Upama kuwi kok nembang ngono ya iso. Ampun.
Konen nembang boten sae. Swara kok iso gedhe cilik ngono. Kelingan kancaku. Menapa panjenengan kagungan rencang ingkang suwantenipun ageng cilik kados iki? Duwe piyung jenenge Bagyawati. Sinten? Bagyawati. Nggih. Ning kula suwun Gusti Ayu mboten sasedhe. Panjenengan menika mboten badhe dawah wonten ing Padasuri. Leres. Panjenengan menika mboten badhe wonten ing Padasuri. Nanging panjenengan menika badhe dawah wonten ing Kasur Babut. Kowe rasa omong ta, Nak? Amargi panjenengan badhe dipun wengku dening Prabu Kala Sereng lan mugi andadosna kawuningan. Pilih Prabu Kala Sereng menika nadyan wujud buta nanging piyayinipun berputih pawalaksana. Tansah ndedana dhateng sang kala kawulanipun. Iya. Nanging ya apa kelakon aku bakal gawe sakit penggalih sinuwun Prabu Puntadewa. Nek cara kula lho Gusti Ayu. Nek cara kula nuwun sewu. Sang Prabu Puntadewa menika boten sadipun begalih. Amargi menawi dipun begalih menika sami kanggon panjenengan menika ngecalaken dhateng derajat pangkat. Lah gebuk cengelmu lho kowe. Kok lagi kaya ngono kok. Selama iki durung ana sing melestarikan. Kaya ngene iki sing nganggo pertama Pakde Ati Sugito. Mula iki wajib tak tirokake. Nanto. Nanto kaya ora kok mayang bentinane omong yo ngene iki. Mbang sing kuru kowe mundur. Nggih. Aku kok rumangsa kelipur. Jenengmu sapa? Kula Marse. Marse sapa? Marse Sabdawati. Mono paneng kula badhe dipun dawuhi majeng. Iya maju wae. Ngestakaken dawuh. Aku lagi iki ngerti ana wong kok suarane iso dadi loro. Panji sejatosipun suwanten kula menika nyigar. Nyigar inggih mekaten dhateng sendika. Ben pokoke nganti sak tugele boyoke nak. Terus aja leren nek urung semaput. Ben kapok. Gusti Ayu kersakaken menapa? Kula saged mangertos Gusti Ayu. Wis aku nek kowe iki meneng ora usah omong-omong menapa-menapa aku ndak malah Gusti Ayu malah ora wose rembugan ming tinggo gojek terus pripun Gusti Ayu ampun adik kula mengke kula cengkeng padane. Ora tak singkir iki karo melu-melu iki. Ayo. Setan ora doyan demit ora nduling. Ora ganggu gawe karo wong nyambut gawe. Mban, ora wonten dawuh. Ya mung kuwi sing tak pikir. Bareng wis menapa? Nek nganti nular ning aku cilaka iki. Aku kaya ora mentala ninggal marang sinuwun Prabu Puntadewa yen nadyan ana ing kene dimuktekke dening Prabu Kala Sereng. Dem, Gusti Dem.
Iki kok ana wabah penyakit apa sih? Dadi kabeh ketularan kabeh. Dereng ngantos paripurna. Kasaru praptaning Prabu Kala Sreng Galea akarya kaget kang samya mulat. Nang brul. Nang brul mbek miyong tergelung sengu. Ladala. Tetaunan nggonku mendem rasa tresna karo kowe Drupadi. Monggo aku ngerti yen to kowe wis kagungan utawa wis winengku dening Kakung Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa. Mula tumuli aku budidaya nyidra kelawan sliramu tak papanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar. Kowe aja bingung, kowe aja wedi. Ora-orane kowe tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning kasur babut. Aku ingkang bakal keduga bebantal yasta marang kowe Drupadi. Ing Wanodya Yutama ngambar arum sang kusuma. Oh Prabu Kala Sreng. Ya. Aku wis ngerti apa sing dadi niatmu nggonmu bakal mengku garwa kelawan Wara Drupadi. Oh, latar. Lah kok dadi kowe ngerti? Ya merga saka aturing para mban ingkang padha matur kelawan aku. Babagan nggonmu tresna kalawan Wara Drupadi ingkang wis mbok pendhem pirang-pirang taun. Pancen bener. Mula kowe aja nolak, kowe aja duwa marang kekarepanku. Oh, iso edan. Ora bakal eneng tambani yen to nganti kowe nolak karo apa kang dadi kekarepanku. Nyatane aku wis tekan ana ing Taman Sari, tegese aku wis dadi putri boyongan. Nadyan kaya ora mbedah negara Ngamarta nanging ora ana ingkang padha ngerti lamun aku mbok boyong marang negara ing Giri Kadasar. Iya. Mula upama bangga upama aku kuwi bakal melayu sepira kekuwataning para Drupadi Tanwurunga mesti bakal mbok oyak lan mbok cekel. Mula anane aku mung sarwa manut. Piye? Anane aku mung sarwa manut. Manut piye? Yen aku arep mbok pek bojo, aku ya ming pasrah pati urip marang kowe. Ya aja dolanan atiku. Ya aja dolanan pikiraku. Apa sing tak rungokke ya apa pancen kepara nyata? Ora nyata sabab apa? Bumi langit dadi paseksen. Bumi langit dadi paseksen yen to aku gelem dadi pek bojo karo kowe Prabu Kala Sreng. Seneng-senengku aku ora mbutuhke mban sing pekok-pekok. Wak cokoti do tekaning pati. Aduh. Kananmu piye, Dik? Aduh. Ora ngerti apa-apa aku kok dicokot karo Prabu Kala Sreng. Ayo do golek tangga. Wala kaya mlaku ing wandi peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan. Kaya ketiga ngerak agak-agak dumadakan ana udan dres ingkang kawasa nelesi atiku Wara Drupadi. Ora dalah. Kala Sreng piye? Upama aku duwe panjaluk Prabu Kala Sreng kersa apa ora? Kowe njaluk apa? Njaluk.
Ora bakal aku wegah maringake marang kowe yen perlu kowe njaluk patine prajurit 80.000 cacah tak geceke sirahe kabeh. Apa kowe njaluk nganggo nyamping mas ginepeng, apa kowe njaluk nganggo suweng inten sak kurungan jago, apa kowe njaluk nganggo ali-ali gedene sak pelek Vespa, bakal tak wujudi. Aku ora bakal njaluk bondo donya, ning aku njaluk karo sampeyan. Sadurunge mengko garwa aku tak suwun siram jamas 7. Iya kuwi 7 tuk ing sendang ing ngapan ana ing ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7. Lho. Bakal pirang dina le rampung? Aku kudu siram jamas ana ing sendang ingkang metu utawa ingkang mapan ana ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7, tegese sendange ya cacah 7. Iya sinuwun. Mung kuwi wae panjalukku yen sampeyan bisa lakonana, yen ora ya wis aku balekno ning negara Ngamarta. Ning nek sampeyan bisa nglakoni lakonana, tak lakonane. Menapa sinuwun kok katingal bungah penggalihipun De wonten dawuh aku bakal duwe garwa ayu De. Waradrupati sing tak colong tak lebokke ning taman mau tak tanting dheweke sago ngladeni karo aku De. Inggih sinuwun derek bingah nggone aku lungguh dampar keprabon dijejeri Prameswari Waradrupati, kowe nek sibo nganggo kacamata ireng. Men yen kowe nyawang Waradrupati, kowe aku ora weruh mergo aku bakal sujana karo kowe. Mboten sinuwun. Mboten badhe wantun De wonten dawuh negara tunggunen. Lho, panjenengan badhe tindak dhateng pundi? Drupadi njaluk syarat aku kudu siram jamas 7 sendang ingkang metu saka ereng-erenging gunung cacah 7. Tegese saben ana gunung ereng-erenge ning sendang aku kudu siram ana ing kono, siram jamas monggo kudu 7 cacahe. Mekaten sinuwun. Ya, lajeng badhe pinten dinten anggenipun paripurna aja mbok etung wonten kelakon penjangkaku. Tunggunen negara aku tak budal dina iki menapa pareng nderekaken para wadyabala rasah ijen wae mesti kelakon. Kabeh prajurit kon samapta ing kati sawige ing dirimbuk menawa Drupadi digoleki karo wong Ngamarta aja nganti kelakon diboyong meneh. Nur inggih ngestaken dawuh pandongamu ya teh muga kelakon penjangkaku teh. Amanarya wonten dawuh nggih ndadosaken kerjot raos sing manah menika mboten pangling sawanipun Werkudara. Kasinggan mekaten nggih anak Prabu, mbok menawi wonten wigatos ingkang raying Jodipati sowan wonten negari Ngastina tumunten ngatimbalana. Menapa wigatosipun nggih monggo panguwasa sawetahipun wonten ing paduka anak Prabu Ngastina Bamanengga Prayogi. Kula nuwun ngestaken dawuh. Adiku diadiku bocah bagus. Werkudara padha arja sapraptamu yayi ana negara Ngastina. Wah. Duryudana kakangku iya. Slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katura.
Kadangipun Kakang Werkudara tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana dak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku ya slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katura. Kula tampi Raden ndadosaken bumbung raos sing manah. Oh, anakku Ngger, Werkudara padha slamet satekamu Werkudara. Durna bapakku. Slamet tekaku haluan Swijapa. Aku ngaturake basaku katura. Tatampa Werkudara pangestune Bapak Tampanana ya Li. Ndak gegem dadiake jimat. Yayi Padhalarja Karna kakangku ya. Slamet ning sambikala. Bektiku katur. Tak tampa Dimas. Yayi kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Werkudara Bonong Paran. Apa wigatine dene sira Yayi sowan ana ing negara Ngastina? Mula diake matur marang pun Kakang Yayi Duryudana kakangku. Sewu-sewu keluputanku aku njaluk pangapura. Dene Prabu aku ana ing negara Ngastina gawe kogel kagelan penggalihmu. Iki nedhenganake Pasewakan Agung. Ning gandeng adreng nggonku kaselak kepingin nuruti marang karep. Mula aku tumuli munggah ning Datulaya. Ingkang wigati ana bab ingkang bakal ndak aturake sarta tak suwunake prisa kelawan wong atuaku. Wong atuamu sapa Dimas? Bapa Durna, ya Durna bapakku. Siadi Darbib. Lelakon apa dene butuh kelawan bapa Mnemban Durna? Duryudana. Wis watara ana sak candra nganti tekani tunglungganing dina samengko iki. Mbarep kakangku mersasat kaya dene wong koncatan. Rasa jatining urip merga ditinggal lunga karo Drupadi Mbak Yuku. Drupadi lunga saka negara Ngamarta mongko ora ana baban kang menga andha ingkang semendhe banon kang tinumpuk. Mbok akeh nggonku nyebar para wadyabala telik sandi supaya goleki menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku marandene Gagar Wigar. Tumuli nalika semono aku rembugan karo Jlamprong. Kudu menyang endi meneh aku njaluk tulung. Wah, jebul Jlamprong duwe iku partikel. Yen to aku karo dheweke tau tati suwita Brahmana ingkang wis kondhang monyor-monyor. Ora le kejaba mung Durna bapakku. Mula dina samengko Krilanwana aku njaluk wektu sawetara. Aku tak rembugan karo Durna bapakku. Aku arep takon menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku nggone lunga saka negara Ngamarta. Duryudana jagat Dewa Bathara, Bathara. Wonten dawuh, Nggih. Jebul pinanggihipun Werkudara menika betah kaliyan panjenengan. Oh. Badhe wonten pigatos kaliyan kula. Iki kasinggihan mekaten. Ngono apa Werkudara? Wah, Durna bapakku ya. Ya. Kowe arep takon apa, kowe arep perlu apa? Mara gak takono. Ora becik yen to aku rembugan karo Durna ngungkurake jer sampeyan wong tuaku. Mula padha adu arep kene aku tak matur marang Durna bapakku. Kenthos walu gembol manyor-manyor duk ning Dungul Wana dadi alas-alas dadi wana Werkudara. Nggih. Kowe arep takon apa, Nggih? Apa Durna bapakku ora mireng apa sing tak aturake marang Duryudana kakangku? Aku ngerti, aku krungu, ning apik-apik iki ra dibaleni to. Mula coba kowe arep takon apa? Apa lakone negara Ngamarta? Drupadi Mbak Yuku lunga saka negara Ngamarta. Lho. Dewi Wara Drupadi garwane anak Prabu Darmakusuma lunga saka negara Ngamarta. Ya, pancen bener kono. Lho, lan endi to Werkudara? Apa blanja apa kepiye? Ora. Nanging lungane wis ana sak candra tegese sesasi. Ora ana baban kang mengondo ingkang semendhe. Malah wis bola-bali aku ngrawuhake para Brahmana, Sewa Sugata, para pandhita. Tak jaluki tulung golek menyang didununging para Drupadi parandene Gagar Wigar tenantu karya. Mula aku takon karo Durna bapakku.
yen pancen Durna bapakku prisa Mbak Yuku nendi tak golekane tak aturane kundur marang negara Ngamarta. Lole Kandhang bleguduk swalu gembol semoranti semololis gamana gapulungana ali loco ali Werkudara iye kowe tak kandhani ya sadurunge aku sowan negara Ngastina iki mau janjane mau bengi iki aku wis ngimpi apa ngimpi yen aku iki ketekan muridku sing tak tresnani ya kuwi si Werkudara lan isine ya ora beda kaya sing tok kandhakake iki plek nang nggon impen ora geseh kowe ya ngono kuwi lek teko kandhamu ya kaya ngono kuwi ukaramu ya ora ana sing tok longi ora ana sing tok luwi yo lan nalika semono aku ya menehi jawaban utawa wangsulan ingkang bisa gawe padhang atimu wangsulamu piye aku entuk sasmitaning gaib sasmitaning Gusti Mahanasa sasmitaning Jawata lan sak temene sadurunge kowe ngandhakake Entawara Drupadi ki tindak saka negara Ngamarta aku wis ngerti aku ki nek ngerti ra tau omong-omong ming meneng iya ning tak ndem ning pikir tak cocoke karo kasunyatan lah kok jebul bener kowe sowan mrene iki ingkang wigati takon menyang ndi tindake Dewi Drupadi cocok Werkudara cocok aku ngerti kowe ngerti wah yen pancen ngerti pancen bener-bener kowe Durna guruku Durna bapakku sing wajib tak sunggi-sunggi sing wajib tak ajeni tak aosi wis cukup rasa ngalembono kaya ngono kuwi wis rasa dadak tok alam kaya ngono kuwi aku wis do ngerti nek Durna ki kondang penita monyor-monyor sak ciptane dadi sak sedyane ana iki ming iya ora ana liya ning jagat iya mula sak banjur aku tak takon karo kowe piye munggo nggonku bakal ngupaya ngene apa-apa kuwi ana tembungan jer basuki mawa biaya apa kakak jer basuki mawa biaya tok ora nganggo biaya supaya cetha utawa jer basuki mawa biaya ngoten lho cethane ngoten niku jer basuki mawa biaya yo mula apa-apa sing arep digayo ki kudu nganggo pitukan wis mesti kuwi ora bakal iso disilaki. Iya. Apa-apa sing bakal dilaksanani atau digawe ki kudu nganggo pitukon, wis mesti. Pitukone apa? Ah, kowe nek tak kandhani mengko aja kaget. Ora. Dawing Jawata ingkang tak tampa nalika semana Jawata rawuh ning sanggarpa semeden suci. Ana ing pertapan Sukalima, kleper. Jawata mabur ning dhuwurku. Tumune paring dawuh karo aku Begawan Durna. Kowe engko arep ana wong takon ya kuwi putumu anu anakmu si Werkudara arep takon menyang ndi lenggahing para Drupadi lah kowe tak kandhani Durna Drupadi iki papane saiki ana ing kene kahanane kaya ngene statuse kaya ngene yo ning kudu nganggo syarat Begawan Durna syarate para Drupadi gelem bali marang Praja ing Ngamarta ning kowe kudu nganakake kambil ora taya kowe Dek Mate pripun korban niku lho tumbal kok kambil tumbal wah iya tumbale apa sapi apa kebo apa wedhus apa wujuding pitik sing wernane mulus dudu ora ana pitik sing wernane mulus pitik kabeh wulunen kabeh sing mulus ki mung sikile menungsa Werkudara nek sikile pitik ki ana wulune kabeh yo kebo ya ora nganggo, sapi ya ora nganggo. Iya. Ning sing kudu tak dadekke tumbal kuwi wujude menungsa utawa manusia. Iya. Sapa sing kudu tak dadekke tumbal? Paringa pangandikan. Monggo aku sagu dadekke tumbal menungsa mau. Sabab yen kanthi Drupadi ora kundur ning negara Ngamarta. Wah, mbarep kakangku mesti bakal nandang lara. Bener wong sing jeneng kelangan karo gegantilaning ati. Kelangan karo jejantunging ati, kelangan karo memaniing ati. Mula ora jenemu kaliyan to bakal tatu atine. Kang mangkono bakal nandang lara. Monggo kembange lara iki bakal tekaning pati. Yo. Ah, kowe tak kandhani
Manungsa sing kudu dadi tumbal. Ya kuwi supaya dadi srana kunduring para Drupadi. Ora kok piyayi kok Werkudara, ming gampang. Dudu piyayi, dudu. Satriya, Dudu. Brahmana, Dudu. Wah, apa sewijining Nayaka, dudu. Apa Punggawa, dudu. Wah, Dudu. durung. Piye, kowe ngomong apa? Apa kawula cilik? Cocok. Kuwi sing tak karepake. Kawula cilik. Wah, kawula cilik ora salah. Aku malah ora mentala. Yen wujude korban mau Nalindra sing watak angkur tak betetane. Kok sik Werkudara aja kesusu ya. Kawula cilik kuwi ora kok kawula cilik lumrah, ning uga abdining ratu. Wah, abdining ratu. Wis siap siaga nampani dawuhku. Wah, iya. Ora kaget. Ora. Mentala lahir batin. Ora mentala sebab apa? Yen panjenengan mentala lahir batin, gandeng kowe iki Satriya Werkudara sumpah dhisik sadurunge aku ngandhakake. Wah, kowe sik sing ngandhakake. Ora, kowe sumpah sik. Nek kowe ora gelem sumpah, ora gelem ngandhakake. Yo, aku sumpah. Disekseni dening bumi langit lan kabeh isining jagat. Sekseni dening bumi langit lan kabeh isining jagat. Tenan? Yo, tenan. Ora bakal mingko. Ora bakal mingko. Mono gak kelu ngono. Sing kudu dadi korban, dadi srana kunduring Dewi Drupadi ora kejaba mung. Ya kuwi ana kawanmu dhewe, ana kawan Madukara. Antaraning siji antaraning telu, Gareng, Petruk apa Bagong Werkudara? Piye kaget to kowe? Ketok pasuryanmu, ketok rupamu barang aku muni siji antaraning telu. Nala Gareng, Petruk apa Bagong? Wah, ingkang pasuryanmu ingkang sekawit bingar padang kok lek dadi ciput. Pucet. Pucet. Ketok nek kowe kaget. Ayo, mengkari saiki tak tantik. Wis kebacut sumpah. Satria ki nek nganti ngelincati apa ganti sumpahe, wah, bakal tetel kasatriyanmu. Disoraki dening jagat, dipoyoki dening donya. Ing atase Werkudara Satria kondang, ing atase Werkudara ki Satria pengpengan. Werkudara ki sapa sing ora ngerti marang Werkudara? Kabeh padha keberbeken marang ngumandangi Raden Werkudara. Lah kok dadi kowe ora mangkat? Mang perkara dadi gawe tumbal, ya kuwi wujuding kawan siji antaraning telu. Apa kowe mesakake? Apa kowe perkara wis tau-taute dilabuhi dening para kawan? Wong ki nek gagas karo labuhane wong ora rampung le nyaur Werkudara. Wong ki nek gagas karo kabeciane wong ora rampung le mu nyaur. Najan tekan enteke umurmu ora bakal iso paripurna. Mergo wong urip ku ora bakal iso urip ijen. Nek kudu urip ngetasa sumandhing marang sanak kadang mitra kawruh tangga tepakulan sapiturute. Iya. Wis sumpah lho Werkudara. Nek nganti orang netepi sumpahmu, oh tetel kasatriyanmu. Ora guna nggonmu madheg satriya seprene-seprene. Entek-entekane mung ora sida mateni karo Panakawan siji antaraning telu. Merga kowe iman. Iya. Apa kowe mentala yen anak Prabu Darmakusuma ya kakangmu dhewe? Banjur bingleng, ngengleng kenganglangan. Ora weruh kiblat merga koncatan karo garwane Dewi Drupadi. Apa kowe luwih ngeman Bagong mangane kadangmu tuwa? Yen kowe luwih ngeman kadangmu tuwa, Bagong Petanana. Patenana. Kok kon metani? Patenana sik to Dik Pate. Bagong Patenana. Bagong Candak Suda kuku Pancanaka dlep. Bagong mati. Dewi Drupadi kundure negara Ngamarta. Ning nek kowe ora mentala, ayo semangga. Aku wis menehi dalan lho Werkudara. Aku wis menehi dalan. Aku tak takon. Takon apa? Kuwi tenan apa gara? Gara. Anu tenan. Iki entuk sasmitaning dewa. Wah, iya. Ora percaya karo aku Werkudara. Ora percaya karo Bagandurna. Kowe tidak karo Bagandurna. Nek kowe ora percaya karo Bagandurna, terus apa gunane aku menehi ilmu kowe sing nyatane kabeh iso tok gaya lan kuwi kabeh ana nyatane. Wah, iya. Ayo tindakno. Wah.
aku ra mentala. Lah ra tenan. Nami perkara ora mentala ta? Bagong iki terus apike nggo napa coba aku tak takon. Ming gawe kisruh. Bocahe glelenge ora jamak-jamak. Pateni. Wah, ora sah. Wedi ora ana Bagong kok njur sepi aja wedi. Mengko aku sing Bagong. Medhi saya atos suarane. Wah, piye Werkudara ora babe-babe. Wis gek menyang kono gek ceket-ceket. Bagong tau tate momong aku. Sing momong kowe ora ming Bagong. Nek dipikir sing momong kowe iki pirang-pirang. Ora usah tok gagas to. Aku somong to, nek niteni karo kabecikane wong, wah ora bakal enteke nggone males kabecikan mau. Tur dasare Bagong karo dulure kabeh iki netepi larang kewajiban minangka dadi batur, dadi Panakawan. Kewajibane batur, kewajibane Panakawan kuwi momong karo bendara, wis kewajiban. Dadi ora mujudake suwijining kabecikan ning mujudake suwijining kewajiban. Wah. Piye kok malah babe-babe iki? Kaya cahke kolonjono malah kowe. Madake sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu Bagonge. Wis gek menyang. Lah ora gek menyang kok. Wah, anggap kowe satriya tetel kasatriyanmu. Wah, njaluk ngapura Bagong. Karna kakangku. Iya. Wah, nyegat aku sak jabaning tapel wates negara Ngastina. Dimas kadhahing pun Kakang. Pun Kakang ora bakal melu-melu perkara iki. Nanging gandeng pun Kakang nalika semono melu lenggah ana ing Datulaya tegese aku ngerti marang lakon ingkang bakal mbok lakoni. Pancen wis tak niyati. Werkudara. Piye? Petungen dhisik nganggo nalar sing ganep. Dimas. Kasarane ngene. Karna kuwi saben dina campur karo Begawan Durna. Yo. Ning sithik kapercayanku karo Pendhita Sukalima. Lah kok Siadi manut. Nalika semono Siadi dawuh supaya mateni peranganing Panakawan siji ngantaraning telu. Apa Nalagareng, apa Petruk, apa Bagong? Coba to saiki petungen. Apa kelakon ing atase Prameswari kok mung dijoli nganggo nyawaning batur. Coba aku tak takon. Siji, kuwi petungen dhisik. Angka loro saiki aku tak meneng ngerti karo Dimas Werkudara. Yen to lelabuhane Nalagareng Petruk Bagong kuwi gedhe tumraping kadang-kadangku para Pandhawa. Ora ngomongake kuwi jeneng kewajiban tumraping Nalagareng Petruk lan Bagong nanging pancen Siadi ginulwentah dening para Panakawan. Bebasan sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Pamrih Panakawan ora duwe pangarep-arep apa-apa mung kepengin Pandhawa kuwi mulya dadi wong. Nyatane saiki ya wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati nang negara Ngamarta. Kabecianing Panakawan ing mengkono mau apa bakal mbok bales nganggo lelakoning Siadi ing mentala marang peranganing Panakawan. Coba pitungan. Yayi Waradropadi nggone tindak saka negara Ngamarta ora kudu nganggo dibantu bali nganggo bantring menungsa. Ora Yayi. Nanging kabeh mau mung minangka dadi pacobaning Wang Mahanasa tumraping kadangku Yayi Puntadewa. Minangka dadi pamecut tumraping kadangku Yayi Prabu Ngamarta kepiye nggoning ngasah pikir sarta pangung kaling jiwa minangka dadi guru laki kudu ngupaya menyang didununge garwa yen to nganti ninggal marang Praja Ngamarta. Wah. Ayo pitungan. Mumpung durung kebajut sega durung kebajut dadi jenang Siadi kudu metung perkara iki aja nganti Siadi mengko getun tembe mburine. Karna kakangku. Piye? Aku ngaturake panuwun. Dene Karna kakangku wis ngandhani sarta wis tutur-tutur marang Werkudara. Nanging kuwi aja ngentrengke karo Begawan Durna. Aja mbok anggep kae pendhita cepethe. Kae pendhita sing dhuwur derajate, pendhita sing kondhak. Malah bola-bali dawuh karo aku nyatane ya kasunyatane. Contoning bab apa? Kayugung susuhe angin. Tak goleki nyatane aku ya entuk gawe tirta pawitra manding suci. Sapa sing ora percaya karo Begawan Durna tut nalika semono akeh panunggalane. Nadyan Babu Kunti nalika sumantara nggondheli karo aku aja nganti aku nurut
sarta mbangun miturut karo Begawan Durna. Nanging jebul kabeh kleru. Kundi Babu kleru, barep kakangku kleru, Janaka Kresna kabeh kleru. Nyatane aku wis entuk tirta pawitra maning suci saka pituduhe Durna bapakku. Mula wis dadi anteping tekating Werkudara. Apa wae ing didhawuhake dening Durna bapakku. Wah, kuwi bakal tak estokake. Aja ngalang-alangi lakune Werkudara. Paisane iku Bathara wayah loro jagat. Lah dalah. Lah ya bener. Mongko akeh wong sing padha ngarani yen Werkudara ki kang pengawak waja, tegese ora mundur saka geguntur, ora mendho saka pangrepa. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Dadi pambekaning adikku Panenggak Pandhawa. Ya, Werkudara. Yen manjen sira Syadi wis wani nglakoni lelakon iki, lakonana kanthi tewajuh. Perkara bener luput bejo cilaka bungah susah. Etungane wong urip nang alam madha kuwi mung mirna loro. Mung karindi sing dipilih. Sing ati-ati Werkudara. Muga-muga ora nganti Syadi kejlomprong marang juranging kanistan merga saka pokal gawene wong Astina, Yayi. Yayi kadangku Jodipati. Mansengkunar. Ola ingkang putra Banjar Jungut puntur sasana Cemadong Dawula. Werta-werti. Mansengkunar metu nglatar numpak dokar kula terus sasana nungsung kabar lho. Mansengkuni werti medal jawi numpak pit mini kula terus sasana nungsung pawarti werti. Kepareng kula ngaturaken Herminakata man. Tegese apa Dur? Herminakata ya mina menika ulam, kata menika galak. Sakala-kalae ulam kestrambahing toya tesih galak atur kula man. Pamanadyan putra pun Kartomarma. Kula Cemadong Jawa kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa menika sawer, manda menika mandi, lika menika upas sak mandining upas sawer tesih mandi atur kula. Pamanadyan kula pun ngaturaken Gandharwa mangsa jalma. Gandharwa menika buta mangsa menika mangan, jalma menika menungsa sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Kula nyadong ta, Mas. Kula ngaturaken Tirta Cantaka. Tegese apa? Tirta Cantaka. Tirta niku banyu, Cantaka niku kodhok. Pamanane sengkuni kaya kodhok. Edian. Ya, tak trima. Kowe kok nganti ngina karo aku. Paman Cengkuni. Durma Gati. Nggih, Man, kepalang kula ngaturaken jalma mangsa nasi uduk. Apa? Jalma mangsa nasi uduk. Tegese apa? Jalma niku menungsa, mangsa niku mangan nasi uduk niku enak. Sak galak-galake menungsa mangan sekul tesih galak atul kula, Man. Paling mentura Durma Gati Cemadong Dawa. Iya. Pripun kabare, Man? Enten dawuh napa, Dur? Lho. Kowe tak kandhani ya, Le. Iki mau jroning parpatan agung kaya biasane ngrembug babagan patine para Pandhawa. Lah, tenan lho. Ora ana rembug liyane wae piye. Pendak-pendak nganake pasewakan mesti ngrembug patine para Pandhawa. Nyuwun pangapunten lho. Kula niku malah sing dianggep nayaka mboten tau tatih kula dipun caketaken sowanipun ning kula niku malah mikir. Jane napa kok Prabu Dirodara mriku nuwun sewu mboten gadah pedamelan napa pripun.
Lah ing atase ngrembug kok mesti ngrembug mateni Pandhawa, ngrembug matri Pandhawa ya ngrembug liyane niku ora ya akeh to. Iya mancenangi anak Prabu ora bakal ayem penggalihe, ora bakal tentrem penggalihe yen to Pandhawa isih urip. Lah nggih, terus nganti dirembug nganti dedreg jroning pasewakan wekasan ya kuwi pepundhenmu Kakang Prembandurna menehi Gu Pertikel. Pertikel lho. Yen arep mateni para Pandhawa kudu mateni Ratu Ndarawati siji, angka loro Semar Badranaya sing dadi pamomonge para Pandhawa. Wah. Cecak muntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngetung lintang tangeh kelakone jebak puruke. Wong kurang gaweane, wong tentrem-tentrem urip kok ando golek sirnane Koko Prabu Ndarawati karo patine Semar. Kula tak takon wong sak Ngastina niku sapa sing iso mateni Semar karo Ratu Ndarawati? Edian. Woh, ketoke piyai-piyai ning ora nduk pikiran. Kosong mlompong. Kaya bumbung wong wang. Lah mbok Sinuhun Ndarawati niku dikrubut wong Kurawa 100 niku ora bakal menang. Pun, aja kok Kurawa 100. Senopati Ngastina niku kon ngrubut Koko Prabu Ndarawati ora menang, Mas. Aja kok Ratu Ndarawati, Kurawa 100 kon ngrubut Semar ora menang. Sampeyan kok ora elek-elek, sampeyan kok ora ngandani mongko patih niku wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wajibe sampeyan niku luwih tuwa kudune Ratu Gustine kleru niku sampeyan ngandani, ning sampeyan ora, malah ngrojongi. Biadab sampeyan. Sik ta. Iki kok aku malah tok seneni iki pindho. Lha nggih sampeyan niku senengane ngoten niku kok. Niki ra ulung mesti enten gawe gitu. Mesti enten gawe kula tak nyuwun prisa. Gawene kula napa? Lah iki mau bareng Kakang Prembandurna ngendikake golek patine Semar iki gampang. Gampang pripun? Mbok turnane kon temandang karya. Ora monggo cangkem. Iso omong ora iso temandang karo sing kon temandang Kurawa niku arepe pripun? Kakang Durna ora arep akon kowe ming dikon baris. Lah tenan to. Tiwas ranggo sepatu. Kon baris. Iki Kakang Durna ngandhake yen to matine Semar kuwi kudu dijangka srana alus. Srana alus carane. Saora-orane kudu gawe patine Panakawan. Oh, la tenan to. Terus sapa sing arep mateni Panakawan? Panakawan Gareng Petruk Bagong kudu mati salah sewiji. Kurawa kon mateni Gareng Petruk Bagong ngoten karepe. Ora kok sik ta. Aku ki tak omong sik, kuwi senengane kok nyentulani rembuku to. Lah sampeyan bola-bali anggere dawuh mung marahi mangkel ya, Mas. Lah iki mau terus tekane Werkudara. Bodho ora kowe. Mesti Kurawa didhawuhi kok nyekel Werkudara. Woh, toto perban. Terus siap-siap Alteko. Arep ngapa? Albotil. Nggo nambani lumpangan. Dongkulmu melonjok ora. Werkudara tekan kene kowe ora takon nyekel Werkudara, ora takon mateni Werkudara. Lah terus Werkudara sing saguh mateni piranganing Panakawan siji ngantaraning telu, nek ora Gareng ya Petruk, nek ora Petruk ya Bagong. Lah nggih niku apik pertikele. Terus niki pripun Kurawa? Dawuh anak Prabu Duryudana Kurawa ki nen budal sajuru-juru. Nggih. Ngetutake laku ning si Werkudara nek pancen Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan kowe bali marang negara Ngastina. Nah yen Werkudara mung semaguh tanpa bukti tegese saguh nampa dawuh perintah ning ora ana tumindake kowe kabeh samapta ing gati sawijining diri Werkudara dikerocok gaman dikerubut nggih. Aja nganti iso ucul. Wah, ora urung ya tetep perang. Saguh Radur mboten saguh temen dikunjara napa? Dawuh Ratu kok mboten saguh. Kartomarma saguh, nggih, sagah. Swatama saguh, nggih, sagah. Paman. Citraksi saguh. Noni nggih. Sagah, Man. Nah, Durmagati ya saguh. Ya nggih, nek mboten saguh ajeng pripun? Lah iya. Mangkat to dina iki
Surtayu tak tuding dadi cocing ngajurit nono nistaken dawuh pareng bidanten menika paman sing ati-ati mangkat ya dur nggih ngestaken dawuhan Ndara Werku Dara bekti kula Den yo Semar tak tampa bekti kula Ndara Nala Garing tak tampa bekti kula Gus yo Petro tak tampa bekti kula Bos yo Bagong tak tampa enten apa lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel. Wah, Semar. Praptaku ning Karang Kadempel. Wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna, apa ing Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake. Mestine ngaten. Tresna kula mboten saged kinten-kinten, Den. Nek kula ora tresna karo para Pandhawa, tangeh kula nderekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedene tresna kula kali para Pandhawa, wekasan kula nderekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani, nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Wis digoleki menyang endi papan ora ketemu. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Kowe ngerti dhewe. Durna wis menehi ngelmu pirang-pirang kelawan aku. Lan ora nate goroh karo Werkudara. Nggih, niku guru sing apik, guru sing becik. Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi. Jarine Durna, para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nyang Praja Ngamarta. Waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kandha karo kowe nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Mlayu, Gong, mlayu lek kowe srasa wae. Jenenge Ndara Werkudara. Lah kok dadi mentala karo anakku. Mung merga saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numusi impenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana apa-apa aku sing ora trima. Nala Garing karo Petro. Ayo ning negara Ngamarta. Nek Bagong mengko tak wangeni. Tekan suruping srengenge ora katon. Neng negara Ngamarta aku arep nuntuh karo para Pandhawa. Melayu mau ngapa ya? Asurane Gareng karo Petro, Gong melayu, Gong. Melayu, Gong, mane modar kowe. Neng aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu melayu. Ning kok Ndara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Digenahke Mas. Sampeyan kok ngoyak kula kok mempeng men. Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Para Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumuli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Para Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Ndara Drupadi kondol teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Budhek. Oh, krunguku tambal ban. Wah, wong edan.
Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke para Drupadi menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok dadi dimenggo ditumbali karo nyawane bakone sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna, bapakku. Durna ki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane, mengkare kowe benelem apa ora? Nek kula ora gelem, tak peksa. Nek kula gelem, tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macem? Oh, keduan. Nyemplung kali wis brabro langsung apa-apa tak tabraki tak kira debok tak tabrak kok ajar semen sing penting selamat pokoke kae sengara wani jegur sekali wah wis iki kok dadi kok wah apa iki numusi anune apa ya impene Semar kae apa ya. Jadi aku dadi wah wis ya bener to ya impeni aduh. Wah wis lunga dhewe ra ndek apa-apa ra ndek sangu. Golek dalaning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca, ra duwe sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jugruk. Wanci bedhong bebayane. Nyemplung jurang menciraku entuk padas cuti pecah modar sisan bembangan aku ndareke ndara Pandhawa ming arep diprenak pati kok golek dalaning pati aku dhuwur munggah bukit plung ngono glundung siraku entuk watu tuak pecah metu getih mongko ora mati lara kejet-kejet ora ono sing nulungi piye ya ora ya wis lah gak selak malah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae ah. Iki ngarep iki ana jurang. Mbok tulisane Bukit Bintang. Pathok apa ya semenarana engko aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung. Tiba ning omahe Orisa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Silakan ta. Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe Risa ado karo Bukit Bintang kok. Kene aku tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip ning alam pajak. Oh iya. Bumi kon sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyat mayik saking Dias Baliwur kencang warudayong pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe mula kayangan geger lah kok dadi Bagong golek dalaning pati dadi gara-garane kayangan lah Bagong tangi nggih Agong
Bagong. Ah, dewa kok dapusi. Wong hidepe wis kriyip-kriyip kok gayane mati. Kuwi jenenge wong merem ning ora tewajuh. Tegese hidepe keder. Bagong. Bagong, tangi aja kaya bocah cilik. Kaya ana swara ya. Apa iki malaikat? Malaikat dengkelmu kira. Ayo melek ora. Ayo melek. Pulo. Wah, panjenengan. Sapa? Panjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok panjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kok kae. Soale kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit. Wah. Median ora. Panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun bertara-tara. Walah. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi andika. Bu Kulun. Ngaturaken sembah bekti kula konjuk Bu Kulun. Iya ulun napa? Pangesturun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Daerah ning kasantosan Bu Kulun. Bu Kulun, piye? Wonten napa panjenengan? Merpeki kalian jasad kula Bu Kulun. Bagong, Nun. Kita aja nglalu. Lho niki kula mboten nglalu kok. Kita nyemplung jurang glundung. Kula paske ngisor blethokan Bu Kulun. Dadi empuk mboten bakal tekaning pati. Kowe lah trondolo iki. Dewa kok dapusi karo titah. Nggih Bu Kulun. Niku ana pancingan pados dewa mandhap wonten ing jagat. Ternyata dewa kepancing Bu Kulun. Dadi kita ki ora niat mati to. Lho, urip dinikmati kok mati Bu Kulun. Wah, pancen bedhies tenan kok iki. Terus Bu Kulun badhe menapa? Ulun bakal mitulungi kalawan jeneng kita. Matur sembah nuwun. Bu Kulun pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndadosaken kula tumbal. Ya, Werkudara terutama. Dewa kok omongane kok basa Indonesia? Bu Kulun saking Cibitung. As. Cibitung jengkulmu mlocot ora. Dewa anu Werkudara sing utama sing bakal mati kalian jeneng kita. Iya ta? Nggih Bu Kulun. Anjir kita arep napa? Lho kula nyuwun senjata pitulungan Bu Kulun. Kita aja kuwatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane dinendi nang kene wae. Terus iki engko deloneh ana Nalendra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Serem apa sereng? Sereng. Kuwi kalahna. Patenana. Mengko busanane agemen, negarane kita ingkang ngagem. Serius Bu Kulun? Iya tenan. Ini dia si Jali. Kelakon penjangkaku dadi ratu nek dadi ratu arep males ngudi tuwa. Lara wirang atiku karo sing jeneng Plekudara. Iya. Ning pripun anggere kula badhe ngawonaken Rani Jayaksa wong nyatane kula niku wong ora ndek adigdayan Jaya Kawijayan kula ndek kasekten. Kita ulun paringi wujude pusaka karahan Kalung Robyong. Mekaten Bu Kulun. Iya. Pundi Bu Kulun? Ya, tampanono. Yuta laruta saking Godha Sang Kura-kula. Yen amutusa Sang Sri. Lho, kalung kok kaya ngeten Bu Kulun. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter nggo nyonggok matamu kuwi. Bu Kulun ampun emosi Bu Kulun. Niki genter. Ning ewa semana Bu Kulun nyebut Kalung Robyong mboten dados menapa kula anggap niku Kalung Robyong. Ya. Salah dadi apa? Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya, nek ulun kondur makayangan ya. Titanana. Nek ana buta jenenge Kala Sereng, patenana kuwi engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani Kala Sereng ki sing nyidra para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko tantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan. Ya mung dienggo balekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih Bu Kulun, kita kuwi abdine. Nggih Bu Kulun. Mengkaten mawon Bu Kulun aturi tindak wonten ing antariksa. Ya. Ulun kondur makayangan ya. Bagong nggih ulun ngatos-atos.
ajar kita ya. Kalau dewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sak kayang nganti mak plethuk suarane. Mboten mlethus to pulun. Warna-warna wis kundur wae tangane sing apik ora. Dadi srana aku nek arep mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Dendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni dening Bagong Legane Ngantiku. Iki wong kok wis ngatungke wujude pusaka. Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Atu Giri Kadasar Prabu Kala Sereng mate dening aku. Wangi-wangi pulun rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamake. Lah gleleng aku saiki. Wah, wis. Ukirane keris kaya lho, piye? Wah. Sugih Bondo Bandu. Kawula Giri Kadasar. Ratu Gustimu tekaning pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Baworsari. Patokol, awas aja kuwale. Patokol Baworsari teng lenggah nang Giri Kadasar. Inggih sinuwun. Ratumu pateni. Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhah negara Giri Kadasar mula aku ing lenggah dampar Giri Kadasar jejuluk Prabu Kala Sereng. Ning gandeng Kala Sereng ki Ratu Gustimu aku mong jenenge padha. Inggih, beneran mawi nami as jejuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Baworsari. Patokol Baworsari. Wonten dawuh. Kowe tak utus tindak pundi? Mangkat nang negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal nggarwa Dewi Wara Drupadi ning Kuduwayuh putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa kula nang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak dhawuhe. Menawi boten purun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Para Drupadi, kula wonten dawuh sinuwun piye? Prabu Kala Sereng karo aku bagus endi? Sami-sami awonipun. Nek ora aurane ketok aku ta aurane. Inggih. Tobat sandangane ra kok apik men pirang-pirang, nyengkelit keris, nyengkelit bendho. Iki nggo mateni mungsuh, iki nggo sambi golek ramban, Werkudara. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kalian Gusti kula Prabu Patokol Baworsari. Asik. Ning aku ora arep ngijabi karo kowe nek urung entuk
garwa nomor 2. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten. Heeh, mula kowe manjing ning akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa pateku ora iso mboyong Werkudara boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh. Kresna tan Tulasa anyakra ring-mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten paring adhawuh Werkudara sawaning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali mampir ngendi Kadangmu Jodipati kula piyambak mboten mangertos namung Kakang Mas Jodipati menika menawi sampun sowan dhateng Sukalima biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima. Ora kok, lah kaya apa? Kaya apa? Arjuna. Kok nganti suwe si Adi nggone nyuwun prisa aran Begawan Durna. Apa si Adi kampir dhisik marang Sukalima? Ora. Lah saka ngendi? Wah, Durna tak takoni. Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning syarate ana. Nggonku suwe mau mergo golek syarat. Syarate apa? Syarate kudu nganggo tumbal. Lho, tumbale sapa aku tak takon. Wah, tumbale sapa? Wah, jare Durna bapakku tumbale Bagong. Terus Bagong kudu mati. Lah terus nggonmu suwe ora kondur marang negara Ngamarta ki mau sowan ning Karang Kadempel. Yo. Terus Bagong wis tak pateni. Wah, ora tak pateni ning sajae wonge nglalu mergo wedi karo aku. Kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Orang pitung piye? Kowe kuwi digdaya. Kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to hitungan. Lah kok dadi kowe mentala karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sagedhakan iki Durna ngapusi. Dasarmu apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ana negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendak dina ingkang dirembug, mung piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa. Mongko mateni Bagong, mateni Panakawan kuwi wis diancam dening Kurawa. Mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining Panakawan malah saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa Rudra? Ana buta sapa? Kula Prapate Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa inggih. Wigatine sowan dhateng negari Ngamarta. Iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran. Kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darmakusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Bawursari. Nglamar putri Ngamarta. Lho. Putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Werkudara. Sapa? Dewi Werkudara. Kapok ora kowe. Lho gagahe semono kok dianggep wong wadon. Werkudara. Nggih. Ana sing arep nglamar karo kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Werkudara. Wah, cakeme.
Wonten dawuh. Ora sameru-meru lho. Mboten. Wis ben. Kuwi hukumane kakangmu. Hukuman menapa? Lho, iki mau tak jlentrehke akeh banget kowe ora mirengke to. Oh inggih, Koko Prabu ngestaken. Ayo ditonton. Monggo kula dherekaken. Wah. Uta jenun. Kowe medokke Werkudara. Jeleh nyawang jagat. Jeleh nyawang gelaring rembulan. Wae Raden Werkudara ayo tak boyong neng negara. Ngiri kadasar didhawuh Prabu Patokol Bawursari dasmu. Wah. Sembodole dandan metu dela gajul Werkudara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya teh. Diajeng wah duh ayune tumpah undong nong neng. Aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Sapa ratu rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Patokol Bawursari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kulino senam ya. Kok awake kencenge ra jamak-jamak? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem wedok ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku ACDC Dewi Werkudara. Wah, pecah ndasmu, pecahan. Kowe ora iso mecah karo aku, sikep tambunge tenang. Edan. Wah. Sayangku. Jaluk tulung apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Patokol Bawursari. Lah nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem mo to wong dadi bojon ratu kok. Wegah, isin aku. Rasake ora kowe saiki kewirangan. Wah. Kawula ngamarta semono akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. Wah, ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakoni luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya wis wegah kono dirabi karo Prabu. Gah. Oh. Werkudara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Gila aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku dicedhahi Prabu Patokol Bawursari. Ora, kowe wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis.
jagoku iki mangkat perang sangonana rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar. Kula njaluk ngapura. Sing ngempun nggih empun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Areng apa? Ora gaya reng kowe iki ora nek padhang kabeh dincim kapok kowe. Wonten dawuh njaluk ngapura. Nyawa nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis, aku tak saya rumangsa kleru. Nggih, nggih mpun. Petro. Kula niku ceguken. Ket mau ora ngombe kok darani nangis ora. Wah, semi. Njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Nala garing karo Petruk dalem ndara. Piripun, Den? Ratu ngamuk kae sampurnakna. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh nggih. Pirang-pirang. Iki ana kirek-kikik barang. Kikik dengkulmu mlocok ora. Tru? Rene ya. Dong apa cengenges? Padake nanggap dagelan kowe, ha. Cengenges Ratu Girika Dasar Prabu Patokol Bawarsari. Ingat, ding. Aja kleru, aja pakon Patokol Bawarsari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kae banget ya. Tetep ora pangling aku. Iki sepatuku iki sandalmu ngono kok ketokan. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati jeneng aku samplok. Tubruk Tru ya. Iya. Woi. Wah. Den gulung dening Panakawan kekalih Prabu Patokol Bawarsari. Ical wujuding Nalindra Girika Dasar iki Lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah. Kasinggihan Koko Prabu. Wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta? Cinidra Nalindra Girika Dasar Prabu Kala Sereng. Nanging Prabu Kala Sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken. Piye? Sida gelem ora? Ora Bagong, ya kurang ajar. Wah, wis. Wis tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to? Apa mripatmu kuwi? Ayo ki mandeng mburimu ae. Karepe piye karepe? Teruske saiki wae piye? Aku dendam karo Werkudara. Mentolo-mentolane arep mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Meng njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukoke obat merah entek 350.
Kapuhen tak 75. Nah ora ragan ngono iki ranca aku. Wah, lah dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli? Yo. Kene ora mung ngomong tok. Rasa detong. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Lalu ngapura. Ora apa-apa, padha-padha. Rumangsaku kok anggere dijoli dhuwit kok njur nyawa enteng-enteng. Adake ya itu. Aku mengeketan papat ki maksude piye? Obat merah 350, kapok 75. Kapok 75 nggo ngapuki ndasmu piye? Oh ya wis semene terima. Oh, aku ya. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Anggal nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Waradrupadi. Nggih. Aja kuwatir mengko Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih lho. Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas meng ora ana nyatane lah. Lah iki meng senengane meng anu memberi harapan sih. Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna. Ah salah sampean niku memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing baku kowe slamet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Waradrupadi ya tak suwun sing pranyitna ngati-ati. Ya. Kinarya Srana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun nadyan to kowe kuwi kawula cilik nanging ento wis nglakoni lara-lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung, jegur jurang. Nganti kowe entuk kamukten negara Girika Dasar ora ketamung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni oncekaning lelakon iki Bagong. Oh nggih matur sembah nuwun Werkudara. Nggih. Ayo kabeh manjing telenging kedaton. Wah iya ayo tak dherekake.